Mbok iki campur kok, Mas. Campur. Kabare balone iki oke yo campur. Fik. Iki yo tunggal padha kowe. Mbok iki padha gak yo iki? Sik, didelok sik. Hah? Eh? Oh, padha, padha. Hah? Lah ngene yo padha, Dik. Lah iki. Hei, hei. Lah gulumu kok koyo Sony. Gulune koyo tukang barang. Lah kadang karo Sony lak padha. Wong wedok bareng. Eh, iki lho. Napa? Wong wedok wis macak omah ninik-ninik kok iso mboklone koyo Mas Sony. Ora lho tak tekok. Wes iki tak ulang sing apik. Mbok yo iki dadi wedok iki sing tenanan. Brengos dijabuti. Ngadep rono sabrak. Sabrak. Iki iki gendakan tamblok, tamblok ning jero iki. Gendakan tamblok ga. Wong iki anu iki. Iki sapam iki ketok. Kliwon. Lah mulane semune iki bungus-bungus kok iki teblong awu kae lho. Enggak, aku ya arti kok. Iki ya wis siang. Oh, sampun. Iki Mas Sam, kok wis gak ruki artis TikTok lho. Masa artis TikTok? Alah, alah. Iki artis TikTok. Heeh. Nah, aku artis mijat, Mas. Iki TikTok. Siap, Grab. Alah, alah, alah. Oh, iki wong wedok. Eh, iki wong wedok tenan, Mas. Tengere kita gue medok ya. Siap gerak, Mbah Hotel. Apa? Langgananmu. Tonggo mudhe cukup pangan. Iki selane sah loro iki. Lah, tomblok kok isik. Wong isik cewek ketoke. Eh, gerak ya, Dek. Alah, alah. Suara yo wedok. Suarane suarane koyo mentol otak paten ya. Jajan. Ya, Dek ya, suarane suara wedok. Halo. Suarane kaya kaya penyanyi anu ndike jenenge alah-alah sapa alah tanggone Pak Tris lho sapa alah Galu Galu oh Galu kaya suarane Galu ya blek ya gak halo halo wedok lho suarane namanya siapa Yanto lho astagfirullahaladzim Wes dulure kae ya. Iya, iki yo Yanto ya, yo dulure kae ketok iki. Tunggale. Ya ya. Nah, iki kok edrek ta lur iki mlio sing ndi? Karep sak karep. Iki sak karep. Ape? Jan delok, jan to, Dik. Eh. Sakmene Pak Tamu ya. Dik, delok to. Sikile padha. Eh yo tak apa-apa, eh tak iya sok-sok bone iki mbaon. Oh, mbaon. Jenenge wong wedok iki nek ya sing setitik ya ireng ora tek manis ya ngene iki ora apa-apa. Hitam manis, hitam manis. Iya kecap iki berarti ya iki. Oh, sedep. Eh, Deni ta iki? Ha, sik rambut iki tata sing apik iki mau jan tenan iki bar kok salon pas ketok iki. Rambute ora cocok jambak, klontok Mas. Edrek ya, Dok. Sawono to kok. Nggih, ya ngono lho ya. Iki data amban pasti Pris. Eh, Pris, barese enenge yo kok iki. Apa Bu, apa? Ku kudune wae iki nonton iki bodho ngetokne dhuwit. Mosok wong sak mene mbahane ku ra sangu kabeh. Ya ngeten. Hah? Yo patut iki. Lah kok jaluk sawarane ibu-ibu. Lah kok iki dino Senin to ki mang. Bar iso mekar donan. Mekar. Ayo jangan ngedrek. Isinan anu yu kene kene njo cah yu nah iki mikke tinggo
Nah, kene, nih, ngatek kene. Jejer kene, jejer. Jejer. Kowe jejer kok iya baturmu kok iso inyakmu. Iya padha kowe kok iso rene. Dibuka, dibuka. Nah. Dobel. Dobel. Iki yo tunggang podo kowe rodok rono. Nah, jejer wis. Nah, Salim, Salim, Salim. Kenalan namanya siapa? Oh, Bisu, Bisu, Bisu. Bisu, Bisu. Bisu. Monggo kita amini sareng-sareng nggih, Bu. Yeah. Amin. Ora. Wis santai ngono kae. Ora iku aku. Bisu ah. Kok iso aja trolak-trolak ngono kok iso. Iya, iya. Iya, iya. Oh, iya, mateng. Mateng. Iya, mateng ke adek di... Oh, iya. Oke, jero isi kirek. Iya, apa? Eh? Oh, iya. Cari ini, cari ini. Kenalan. Mas. Mbak. Iki sak tangan bodho kowe. Mas. Sak tangan. Mas. Iya. Mbak. Dalem. Mbak. Dalem. Namanya mana, Mbak? Rumahnya siapa? Malik kula. Enten apa? Enten jemil. Pundi? Gak ini kita rame kelar kedur lah. Enten mano ini gini. Hello. Awal mano abrak kita tahunan tu. Masa orang dandan wedok yang butuh gecek ya. Ya, isau rupane sok isai isan mano. Wedok wedang tu ya semape. Aku ki wong elegan. Elegan. Kuwi elegan ki ngono kuwi. Ya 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 ya. Ini tambah. Kalau apa? Namane sing tambah. Mana aju el. Yanto kula. Yanto. Yanto. Ki nek bengi Yanti ya ora bengi. Oh wedok modern. Iki. Ala sikil rembut. Kok baton haut ya? Iki gak iki jere kaos kaki. Anti kaos kaki trayo coklat warnane. Ya stoke. Kok dikira kulit asli stoke. Cek aku gak yakin cek kok. Oh asli, asli digambari kena kowe. Gak asli. Digambari kena gak asli. Tak kira nek iki kaos kaki lho. Iya. Saya kulit asli ya. Lah sikil kok jempolan kabeh. Dalamnya putih mbak. Dalamnya meriki. Meriki itu apa? Klinik nih. Loh, bidan sama. Oh, pasien. Oke. Terus, sampai kenapa tadi? Gue udah ngertes loh. Nih, loh, mantuk gue. Iki ini ya jatil, ya kan joget kok. Oh, alat jatil, ya wis nek no. Iki play jatil, ya dos bareng. Oh, kebenaran ya. Calon kalau dedek pengen delok jater. Ora lu wong wedok kok weteng kok minar mengerus ning iringan seneng anu. Yo, wong wong meteng ki mbayar sing ajeg. Wong meteng kok blas rajeg ning wonengan ngiwon. Iki wong blas e kodyor. Mbok ditok, mbok dibatek kan dasar. Kalau meteng tumor. Sik, sik. Kali ning mburi ya le yo. Pak Ipin rewu. Wis. Gus dalah pengiran. Nah, iki nek malah koyo kulo. Iya. Wis sekali-kali ning bumi lho. Ya, ya, ya. Iki dhuwit tak loro. Kok entuk saweran, sapa bose nah. Bose kono kan di kae bos klinik. Bos klinik. Iya. Jalari lho. Ha ha ha.
Thank you.